Ayo ger Nanda sing hati-hati sesarangan Mas Aryo wonten ing dalu punika ayo ger nanta oh oh yo iki la yo la alam baik oh Yo
cipta budaya Pak. Oh, he. Oh. Oh. He. Oh. He. Oh. Ah. Oh. Oh. Ya. He. Oh. Ah. He. No. No. He. No. Oh. He. Ah. He. No. No. Ah. He. Oh. Ya. No. Nah. He. Nah. Oh. He. Ah. He. No. No. Oh. Ah. He. Ah. Oh. Ah. He. Ah. Oh. Ah. He. Yo. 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 No. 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 Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. He. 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 Ah. Ah. Oh. He. He. Oh. Nah. Nah. Ana crita misteri gunung Merapi. Kontara katir digawe geger mak lampir. Ana musuh sumber bisa ngadepi nganggo pusaka patut amarusuli. Elo tenang mardia kok katinata Gorak karo kai suarane gradong Malamber ambel kimbal ngadeni pasir Malamber rupa Allah jaya matakil Sesarengan cipta budaya Sang Dewi katon lamani
Dikepenake.
ê ê ê ê
Sos. He. Sos. Ayo cil, moncil.
Was ayo kira prayitna putra cipta budaya manwe siji saha siji yo ker ayo man prasanding lawan aku yo lek coba mas tandak ayo maju siji-siji lan kirim kajuan lo ayo kira nanda lo dari Simadro yo jebol kaya makin oke akan saya balas Anda yo jos nah rindu mengawur-awurmu tengarane Jog meguru kamsa tetak kadya potolo ora pracitik turangga esti rakata dojo lelayu oh ayo mah jojo lelayu sebit yoker iki lho tampan kowe mondar dening aku biar kowe lah dalah oh jebul jiwa raga mok ngor idek-idek kaya mangene kowe aku ora nrimakake yen kaya mangkono sira bakal tak bales kan lho maju ngene kowe lemo mangin dapo ber wus lah apa ya mau siji iki wong mondar kowe bongkok lho hey oh hey oh oh ya ya udah saja ya dasarnya berikan audio dan juga idola ketinggalan ya marwah ini kono ya kono SDC
SGJ lan uga GB. Yo. Oh. Op. Nah, ora apa-apa. Ora apa-apa. Mas Kendang Mas Bram. Mas Bram Manto. Mas Bram. Mas Bram. Aku. Iki. Oh. Ya Rome. Yuk. Ya. Endang elo. Jebule kaya kene kowe. Bibit tunggul to. Oh. Lah ya ngono wis kepenak wae. Sikra nayaka angayai karya pakaryan ning raga kumregut sangkut cantut tali wangga manunggal satya dambyak dimen asri swarane gumuruh sarwa rabut arasi estu padha nyawonya sanjata sajuru-juru kayai karya
perhatian. Oh. Oh. Sos. Pikir-pikir papane sombong. Ayo. Yo. Pakda aku ngerti Bali Pakda ya Pakda. Bos. Ayo iki. Lu, woi. Oh. Pecute patah. Pucuke ucul, Pak. Pecute patah. He. Ho. Tung tak tung jelek. Abrang rosa. Ayo. Jajan. Ayo. Oh. Bok ger reang ingsun bakal budal wonten sak tempaing palanggan ya ingsun titip barang siji iki diopeni sing apik-apik apa ya ger cipta budaya maneh